Kala baju barat nggih Kang. Dono lagu Jandraku Radyo. Ngelang-elang ana ing jagat raya kene. Lho, Rat. Rupane iki ana Jesum lumaku Rat. Jesum lumampa menika dos bukti Kang. Wong kang lagu ijarat tanpa rewang Rat. Yuki sing dadi tadha mongso-ni. Kakang Bathara Kala Rat mula Rat. Iki dina tutna ya ora tak papake lakon jenengan. Kinarya lawan nendra sepedahar kinarya lawan nendra Barat kala baju barat adi budi nggih Kang wonten dawuh Kang ana mandungsa kang lumaku tengahing bedug panas ya gumantel gaterat lho Rat dadak wong atuwaku dhewe ya wong tuaku lanang ya sundarmaku kakung Rat Sang Hyang Bathara Guru Rat sing ngelang-elang ana ing jagat raya kene Rat ya napa maneh iku pun dados kewajiban ndika Kang mboten pun dados kewajiban dika mangan ingkang dipun paringi Kanjeng Rama inggih menika Jesum lumampa lho ngaten Kang ngono ya ora lungguh mun mriku panjenengan tanggeti kok ngantos lumampa piyambak napa sampun kersa sawan wonten pengayonan Gusti Kang Maha Suci Kang ya ora arya dalem sawetara rat ya nggih Kang wilahe sekaring batu ana langgih Mandarahu anak inggih Bathara Kala sapatemon kelawan pun Rama Sang Hyang Bathara Guru kanggo maku ana ing jagat raya kene anak inggih Bathara Kala Kanjeng Rama sederengipun kula matur kula ngaturaken sugeng pangabekti
Kanjeng Rama. Iya yo tak trima katuwat puja pangestuning pun Rama Ampanama. Kula cadhong asta kali jenengaken wonten rikma Kanjeng Rama. Dadosaken jimat ingkang putra Kanjeng Rama. Anakku ana apa nganti mapak lumakuning pun Rama. Kanjeng Rama dinten samangke menika wancining betutur panasnya gumatel gatel. Panjenengan sampun paring dawuh dhateng ingkang putra pun Bathara Kala Kanjeng Rama. Ingkang punika panjenengan ingkang lumampah piyambak tanpa rewang wonten ing jagat raya kula Kanjeng Rama. Panjenengan kedhos dados dedhaharanipun ingkang putra pun Bathara Kala Kanjeng Rama. Wong wilahe saring bawana langkung. Anakku nggih Bathara Kala iya. Yen pancen kaya mangkono nggih. Yen iki dina pun Rama wis titiwancing dipangan lawan anakku Bathara Kala iya. Ora dadi ngopo. Wis titiwancing ning ana ing dina samengko sing dadi panganing Bathara Kala. Ning aku tak tumungkul ana ngarsaning Gustiku pun Rama iki ya manungsa kang lumrah. Ciptaning Gusti kang akarya jagat. Mula anakku Bathara Kala. Andin dalam sawetara ya aku tak nuwun supaya yen aku mau mangan ora nganti nasak ana ing alaming soto kewan. Oh iya. Yanani sang Bathara Guru. Kaduk dening ingkang putra Bathara Kala Sumawana Kala Baju Barat. Wonten ngriku kananing aturing sang Bathara Guru. Tatkala wonten ing Jisung lumaku inggih menika manungsa ingkang lumampah piyambak tanpa rewawancine bedudur panasnya gumantel gatel. Dados panganing Sang Hyang Bathara Kala. Ning samudaya kala wau semanten namung den bojo alus lawan Sang Bathara Guru. Kamangka wancining bedudur panas jiwa gumatel dados sampun srengenge sampun mingger dhateng keblat ileh. Wonten riku ndadosaken kagiyating Sang Bathara Kala den bojo alus lawan Sang Hyang Bathara Guru. Monggo Kanjeng Rama kula dadosaken Kanjeng Rama monggo kula dadosaken dedhaharanipun ingkang putra pun Bathara Kala Kanjeng Rama. Wilahe sinaring bawana langit anakku nggih Bathara Kala mangertenono nggih iki dina wis srengenge wis mingger saka menyang keblat kulon kamangka wis lingsir saka bedudur panasnya gumatel gatel bledug kang sinandung mawrut lho Rakala Baju Barat. Nggih kan aku dibijuk alus ra karo wong tuaku dhewe ora kok maksude Kanjeng Ramamu iki bojo alus marang anakku Bathara Kala nggih mangertenono ora ana bebasaning macan kolu mangan gogore kamangka ora ana gogor wani mangan macan
kula nggih aja gampang mangan bocah Sukerto yen wis tedak ana ing pangruwatan ya nggih Bathara Kala lho Kanjeng Rama Kanjeng Rama kula menika sampun panjenengan bojo alus Kanjeng Rama kula nyuwun dedhaharan Kanjeng Rama kula nyuwun dedhaharan Kanjeng Rama kula sampun luwih Kanjeng Rama kula luwih kula kepingin nedha Kanjeng Rama iya yen kaya manggung anakku Bathara Kala tumuju ana ing dusun Bangureja Santren ana kuno ana bocah Sukerto yaiku kang aran Ahmad Sultanuddin Sumawana Nur Laili Rahmatin putraning panjenenganipun Bapak Muhammad Nur Komari Sumawana Ibu Nur Lailah lho Kanjeng Rama bilih mekaten kula nyuwun pamit kula tak tumuju dhateng dusun Bangureja Santren kula upadining bocah Sukerto ana kuno bocaran perkara bakal nindakna palakrama tegese mbangun bebrayan ana ing jagat raya waduh Kanjeng Rama nyuwun pamit ingkang putra pun Bathara Kala